akeh. Wong wedok ki iso ngarani kok kono kuwi to. Malah gamblek ki disrepet kopine ya nek dimong. Ya wis bos ngono wae bos bangan aku entek ajur-ajuran to di amu irono rene. Wis. Nyoki hasil nguli dina iki. Apa iki gitu bumbu ra cukup. Kesel pole. Gawe-gawe no kopi nono mah. Kesel apa kok wae kena enggak dhewe? Yes. Ki malah nguli dina iki mau le mah. Wah, akeh ya Pak ya? Lumayan. Arek gawe ki kopi apa teh Pak? Karena siap ya sarapan nih. Ala ya wis. Kopi wae mah. Ya wis ya Pak. Oh. Pole. Kok kono ki ora bos. Kasuse nak ndek bojo nak entuk rezeki sak cimpring kuwi kok kono ki ulate nak entuk rezekine oke sak iya kok kono ki ta ulate to wis ngerti dhewe to bedane wong kuwi kira-kira umum ora kok kono kuwi ya wis dadi alam-alami kabeh wong lanang kok kono ki ora kira-kira ya kok kono kuwi keadaan kehidupan kita to wong lanang iki dituntut golek duit suwi temen kok bini sih es ya kok ngono kuwi bos, bedane bos, wong nggo bali duit saithik karo wong nggawa bali duit akeh. Wong wedok ki iso ngarani kok kono kuwi to. Malah gamblek ki disrepet kopine ya nek dimong. Ya wis bos ngono wae bos bangan aku entek ajur-ajuran to di amu irono rene. Lah yo malah luput aku to ya bos rugi dhewe. Wis kok ngono kuwi bos kehidupanku padha-padha bos.